Koto ing pertapan Kapuk Salombo. Dasar pertapan katingal alim nanging ageng daya perbawane. Najan to pertapan gawat kaliwat-liwat. Parandene sinta ing lenggah wonten ing pertapan Kapuk Salombo niki gebung tanpa sirah datan arjo. Datan kantor ingkang putra putri Dewi Akaswati sampun dangu deku-deku lenggah sang gebung tanpa sirah hangacarani
dening utamaning nata berbukti pawalaksana lirik berbukti kang makono lilo kawane liya agek ganjar saben dina lilo paring pangandika yen atas pati lah kok tak waspadake kowe kok beda adat saben ana wigati apa matur marang pun bapa yen kira-kira ganjel atimu ayo matur waloko aja iki aja kurangi ana apa atas pati kula nuwun Rama saderengipun ngaosaken cegas bukti kula unjuk ya tak tampa rawat pangestuku tampanono ya nggih kula nuwun inggih Kanjeng Rama kula tampiasta kalih kula pundi sampun dados kejijiwan ya njur matur sejatosipun kula ajeng badhe matur dhateng pun Rama. Lah wedi iki ngopo? Matur Kang Walaka. Kanjeng Rama. Ya piye? Jatosipun anggen kula ngadhep dhateng pun Rama punika. Kula rumaos bingung ati kula. Bingung atimu inggih. Sebabe bingung ora ana perkarane. Lah perkarane opo? Gusti Allah, lah kene yo ngimpi kok bingung. Sejatosipun iman niku menapa wedinipun napa boten mangertos. Kowe ngimpi apa? Kula menika pun ngimpi dipun cokot kula. Kowe ngimpi dicokot kula ki tandane apik ora kok elek. Namun wedinipun mekaten kula ngimpi dipun cokot kula menika menapa sae apik. Tegese ngimpi dicokot kula kuwi andi judu. Aku bakal duwe mantu ning gumantung ulane ula apa nggih. Upama ula koros. Kowe ngimpi dicokot ula koros tegese aku arep dimantu wong duwe pangkat derajat upamane guru, upamane lurah, upamane dukuh. Inggih. Nanging kula menika boten remen ula koros. Lah upama kowe dicokot ula dak Rama kuwi tegese aku arep dimantu wong tukang pandhe wesi aku ula dak Rama ngapunten kula mboten remen ula dak Rama upama kowe dicokot ula dumbel ya aku arep dimantu wiyaga ula mboten ula dumbel. Lah sing tok takoke aku iki ngimpi apa nggen ngantek kronto-ronto atimu. Jagat Rama. Kula menika nyuwun dipun cokot kula kathok. Ajeng kula nyuwun pirsa.
Kula kantuk menika mapanipun wonten ugi. Ya lagi donga niki nek sing jenenge kula kathok kuwi nek mapane kowe takon tak wangsuli nggih. Nek kula resmi ning rong inggih. Nek kula dulu kuwi sok sing ning lemah lendut kae. Inggih. Lah nek kula kathok kuwi mapane ning lemari. Ning ana sing ngomong gandul sebet. Barang kowe dicokot kuwi mau kula ki pataken kula menika wau lajeng nyesep dada kula. Jalu kuwi. Lah. Nyesep kok yo milih dodo ngono. Sawise disesep bareng disesep nanging kula wau mencolok wonten ing sisih sak wisore jenenge apa ana ing sikil tengen wae mencoloke adoh keluar konangan gitu ya wong ngimpi iki tak kandhani yo kuwi jane ana gegambaran ana tetembungan warna telu ya kuwi ngimpi Tityani Gandayani Puspa Tajem. Mengko dine ngene nggih, nek Tityani iki wayah surup. Dadi nek sore-sore surup aja turu. Kuwi mung gegodho barang sing ora ketok. Menika Tityani ya. Gandayani iki ngimpi tengah wengi. Iki ora nyata. Upama kowe awane kuwi ngimpi mangan sate, awane tuku sate dene ngimpi mangan sate kuwi ping ketento-tento. Lah nek sing Puspa Tajem kuwi sing kasungatan nggih jalaran puspa ki kembang tajem ki landhep kembange wong telu sing paling landhep. Kuwi wayah esuk dadi mandi. Kula anggere kok sok turu esuk. Nganti turu mesti mandi. Ora ngimpi mandi. Lah nek mung ngimpi udakara jam pira nggih? Kula menika bareng kanggo mak gragam menika jam 3 kuwi klebu Puspa Tajem. Wong jam 3 adate sok sarapan. Sarapan ngono kuwi. Kuwi tegese kelakon nggon ngimpi wayah jam 3. Banjur kuwi mau bareng kula tak kipatake menika dados satya bagus nyakunipun Prabu Kusuma Bela. Didherekke abdi dadi kawata wedanane nyeleneh ana wonten sing sarwa dawi, tangan dawi, irung dawi, sentuh dawi. Wonten sing sarwa cendhek mripate nggih kira sikile becik tangane cekok. Wonten mulai sing sarwa jembar kados mripatipun jembar. Kuwi lo ngantuk kuwi anggere jembar mripate. Dadinya ana satra bagus didhereke wong telu menika Raden Bapak Kusuma samangke raos katresnan kula wonten ing mriku. Menawi kula boten saged gaya Raden Prabu Kusuma, kula trima pejah kemawon. Waduh. Jero karepmu kula atur Pingupati Raden Prabu Kusuma Rama. Anak polah bobo pradah. Bobo polah anak tambah. Iya. Tak golekane najan liwat mimpi. Raden sapa kuwi mau? Prabu Kusuma sing didherekke abdi telu wedanane nyeleneh konak ngerono satya bagus mirip wong telu wedanane aneh kuwi sing tak jaluk ngono. Inggih. Yen upama aku bisa ketemu kok kelakon iki sing dadi penjagamu ya nggih tak jaluk. Ning aku mung njaluk dongamu wong sing jenenge goleki kuwi angel moko goleki ning nggon mimpi. Nek upama wonten wong lanang kuwi piye to?
wong Pranti wong sapa